Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin kula kali panjenengan monggo berpikir sangat mendalam. Kula kali panjenengan iki sawan dateng Mas Imam Sibawi. Niki nilai sami kali sawan datang kajang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiba nyebutakan ahlu baitil Mustafa Tuhuri, hum amanul ardi pada kiri putra wayai kajang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah putra wayah yang suci suci. Beliau lah yang menjadi pengayoman jagat raya karena itu kita wajib cinta kepada beliau beliau. Jadi sami kali sopan dan enggak Nabi. Para hadirin, saniki kula cerita bab cinta datang kajang Nabi nyerita no wong sing soleh soleh iku luweh manfaat Ya napa no critane. Nah. Ben Tenggene Irak. Niku enten namine Sayyid Syekh Ahmad Al-Badawi Ar-Rifa'i radhiyallahu anhu. Sayyid Syekh Ahmad Al-Badawi Ar-Rifai Iku nek nurut ceritane ulama-ulama sangat loman. Tegese loman senajan wis sumare kapan disowani. Apa sing dikarepno kadang-kadang dipethuki. Sayyid Ahmad Al-Badawi Ar-Rifai radhiyallahu anhu. Niku setiap hari Kamis kenging diwastani ribuan rombongan sowan datang pesareane Sayyid Ahmad Al-Badawi Ar-Rifai radhiyallahu anhu. Para hadirin, wong niku sing seneng wa ainur ridho angkul di aibin kali latun walakin na ainas suh itu masa wia uang iku naik cinta ciri iku ora ono tapi uang iku naik gak seneng senajan api diluri luri di golei el Para hadirin Jangan menceritakan, no, ono dia sudah terkenal dan geschämt. Ini pemerhatiannya disan Shoedakarnik realised sebagai enggak terkenal akan dicampuran Hijam. yombe ingguth mboten kala cumak dengan tane inggune sam murah tapi nek didol Irak sak gram niku regane potho karo emas sak gram La iku terus kira-kira gawa sak trigen. Itu mau dhewe aku arep sana senenge. Eh. Tiang niku empun kaya ngoten dadi sudah duwi e akeh. Kapanang riyo negoro mesti manggone niku ten kene hotel sing kelas dhuwur. Para hadirin sudah gar wong jenengani wong suki jadi nguasna wong-wong niku kaya-ko wis gak on nilai ini siji waktu tengge hotel eh, bintang 5 manggoni temng dhuwur dewemboh pira reganeh kepingin metu-metu kuasane Allah. Bareng pas dina kemis medal kepethuk yang ewon berangkat ten pesare. Mendel mawon. Suwe-suwe kerep mudhun. Polane dikandani saben kemis gih nge ngeteniki kata itu yang datang besar Syed Ahmad Al Badawi Ar Rifai. Kau yang ngata niku salah si jine lari sing tumutan pesarean lapo sedek kok pirang-pirang ngewu saben kemis berangkat nang kuburan jawabnya arek ini bener anu nah, pak ngalap barokah dagang iki omong e keprojek tur gak penah wong barokah kok kuburan nggondi ana kuburan barokah dadalah inggu kaya aku ngene lumayan ngomong kaya ngoten niku langsung inggune ga ayuh inggone gak payu. Senajan biasane cekelane duwit akeh nek wis dagangane gak payu. Ya wis takon sebab. Namung kata-kata wong -kata, barokah kok nang kuburan. Dodolo inggune kaya aku kae lumayan. Inggone gak payu. Bareng gak payu. Katane sangu digawe manggon nggo ngene bentang 5 hotel sing tingkat dhuwur dak iso mbayar. cek mudun. Duit cek gak cukup, mudun. Ga cukup, mudun ngisor dhewe gak cukup. Ya wis gak, gak iso nyewa hotel. Ibahe dadak takon garane. Dik, menapa, Pak? Nggih kene gak ono tah penginapan sing Arek ini Katakan, -ngri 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 gratis. Arek niku pinter. Katakang kene iki penginapan gratis. Nggon ndi? Sing dijarani langgar karo masjid niku penginapan gratis mboten akeh. Hmm, penek. Maring goho te dadak turu gelangger. Tersaku sing enak gune. Nika Ni tengene yai. Lah male yai sing dikewawan. Tengene yai. Ngoten niku ming inggone iki saktor niki digawa wong cene gak payu. Di daleng go pocoke langgar ditutupi jaket. wong nglanggar zaman biyen ka zaman sak niki padha mawonmulani ndndeek ulama niku sedo ya diwelasi kariku siya Allah nekger dina kembe soretnggo-tangga niku metok no jaminan ya rupa jajan ya kadang rupa sego, nek teh kopi iku wis mesti Jari ini sudah karniki, wong tak gak payu. Ben kemis onok ngunu, ini ku hati ini bunga. Diwiswi ngomong, Edik, eno bapak, ini kini kemis tak? Enggak, umpamu bendi eno pokoknya. Banyaknya diwis, kadang-kadang ini dipangan. Matur nang roma yai. Yai? Yai?

yang sampai maksud saat ini yang ternopong. Kulon ini kiriukulado tengsam, ini bapak-bapak kapal laut, bapak-bapak isyokomah, biayanya bapak-bapak didik, kulon ini meninggal keluarga, pun dangu tenggeri ini bapak-bapak sakit mantuk. Jadi kulon ini namo madur, sekiranya kulon yang sakit mulih, bapak-bapak yang jawab yai dek sampai nge kudu tumut konco-konco niku nek kemis datang pesareh nih Syed Syekh Abil eh Syed Syekh Ahmad Al Badawi Arifai buat nopo-nopo mereka niku nge namung nyuwun barokah supados digampelaken sakit mantuk tur rezeki dene enten ngoten ayai nggih Maremelo. Asale nelona tapi maremelo. Melo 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 melo. Dibae atine mboten padha karo kanca-kancane. Dadi nek nggo njaba niku rumasa kurang tenang, tapi nek nggo kuburan kulo rumangsa atine parang. Mulane soko wae nang kuburan kok atine rumasa tenang, jelas wonge kok kepé. lane gak kepepet mawon lene padengut-dengut nggo kuburan. Atine tenang, sesek gak gelem muleh. Kanca-kanca muleh gak gelem muleh, kanca-kanca muleh gak gelem muleh, muleh iku malah lari mangan, lali ngombe, Lari turu. Bareng siji waktu niku tentangger bali baru. Kene iki putra wayai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, wau kula aturaken Mustofa tuhuri bum amanul ardi fatakiri. Perlu kula kali panjenengan cinta dhateng putra wayai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun bareng kaya ngoten ya napa? Kak wayai nang sarean budal nang sarean. Nah, bareng duki sarean mereka dicegat yang cobaan serbanan wong yang ganteng ajingnya melebutan pesarean buatan oleh kata nanti pada tuan pesarean sarean ini Ahmad Al-Badawi Ar-Ribahi Lapo padhe barokah Kok kober kon, ati niku cinta. Seneng nek mboten teng pesarean mriku ati kuat. Wis tau roh Hereng. Eh. Hey, ngerti yo, yo aku iki Sayyid Ahmad Al Badawi ar -Ribali. Langsung rempot mular. Ngene ya. awakmu duwe niatan sing kaya ngono iki tadi enten gelas niku disak kali Sayyid Ahmad Al Badawi Ar-Rifai Rajawan dicoba enten toya ni gelas iki lho diarani banyu barokah gelas barokah tanpa nono bareng ditampani mawut gelas sak banyune mawut saya tahu gak usah gelo banyu sing kate kok tampani mawut sak gelas iku kon gak usah gelo awakmu tak kandani kia-kia wak mumbali onang langgar langganamu pok wirang-wirang wes -wirang ngeteneng kok langgar ngkok daga ngamudolen kaya biasa meskintek tapi nek daga ngamudolen wes ngetek ojolali lali duwe paruni oke Sing separuh selah nonang goni sing cuwi langgar, sembuh digawai opo terserah. Sing separuh gawain sangumulih. Tapi nekon gak gelem nyerah no separuh, kon canggih tadi wong larat ke darat. Tapi nekon gelum nyerah no separuh, awamu canggih sugeh lueh-lueh. matur maturnuan, ya wes. Badhe ulang taun iki paiten langgar langganane teko. Lah sak trigen. Sak gram padha karo mas sak gram. Dewe ngelawom bru. Mas padosane angel. Nggih. Polahane angel kula pun mboten ten hotel. Polahane dagangan kula wong payu. tapi kula malih dilemten langgar mulane dideleki angel. Lah kula kali sampeyan nggih ngoten nek kepingin dideleki angel ya semedan nang langgar. Para hmm. <laughs> hadirin bareng pun kaya ngoten dhuwit diparuh kali Rama Yai sing kagungan musala. Terus matur kali Yai, kula tak mantuk Yai, pomong kata sang. Hmm. Nggih Nggih to nggih dinunga, nggih. Mulih. Eh. Bareng mulih mumpun tenggane Pintu gerbang niku luar biasa gedene. Watare luwir luar biasa ombone. Diwasakken tengjaba niku eling. nalika kesah miku ninggal anak moja putri rupane ayu, tapi wuto kit bayi. Bareng ketinggal entenare wedok rupane ayu nyabu-nyabu, nyerami -nyabu. kembang, atine kaya didodok. Diuluki salam, salamualaikum. Langsung jawab, waalaikumsalam, buyah. kula buya nggih yeah. nang no wangis buya konso kula kula niki yoga sampeyan buya wis ngono nek ngono pindhone dingake terus kali mular mawon melepet teng griya ditakoni kon lair procet utuh Tapi saiki tak tinggal lungo kok awamu gawuta sapa sing nambani Dri to niki gelas e ditulaken Atine kok koyok gelas sing tak tampani mawutiko Sopo sing nggawa gelas mrene sing beto gelas brikini iki Sayyid Syekh Ahmad Al Badawi Arifa putra wayahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi ngalah dawuh jenengku Sayyid Ahmad Al Badawi Arifa. Tampanono nak gelas iki umben meripatmu diparingi waras karo ke si Allah bareng ngombe langsung biar tapi yo gak muni biar ngono sing muni biar niku kula lho ngoten saged ketinggal bareng tiang ni niku ngoten tambah jerit wong tuane niki selalu ning kali seja Abdul Hasan ah saya Ahmad Al Badawi Ar-Ribai para hadirin Barang ngomong-ngomongan durung tutup, Wang dan teko. Eh, Mengcar ini gelas baroka. Ini jalut tombol, jalut tombol, jalut tombol, jalut tombol. Kak, kau ber. Gawingku. Sing, butuh niku mek moro. Ginyuun barokai masi tuyono pemawan puri. Ibae gelas niku digai. Nggih sadi banyu di menawa wong Gusti Allah ngaringi waras, bisa di banyu di menawa wong hasil tujuane, malah kaiso gawe iku nggo. mek teko gelas barokah dunyane malah mundak sak arah Arab, lengkap dari dodol banyu. Mboten kangeran. gini, niki diarani ahlul baitil mustofa amalul ardi fadzagiri kula kadhe panjenengan ayo cinta nang putra wayahe kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk cinta kateng Mas Imam Sabawai sak putra wayahe para hadirin kula boten matur kathah niku mawon mulane kula jaluk dhisik kula namung cerita ahlu baitil mustofa tuhuri hum amanul ardi fadzakiri panyuwun kula muga-muga kula kali panjenengan besok estu estu gandeng kali putra wayahe kanjeng nabi sekaligus mendapatkan syafaat saking kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh